Loh, asem, tanganku kena jurendet. Lara. Beh, ya Allah, piye iki? Anu apa, Kang? Kena jurendet. Apa? Jurendet. Apa? Rendet. Loro lho kena jurendet tenanan. Beh, sik tenan sik lara tresnaku, Pak. Benyap kok loro? Cetan sing tak sayang wis duwe yang. Ketimbang aku, story sing tak tresno ora tau ngerteni. Asik. Saiki iki tresno anane mung nyereti. Saiki ngene, yang patah nunggul, yang hilang berganti, Mak. Dek. Wah. Aku wis kadung ngene lho Mas, marai ya aku wis kadung ngene. Ya piye yo? Saiki tresno ki enenge mung loro rupa. Saiki tresno ki mung klarifikasi tok. Oh, no. Apa kowe ki baik, kowe ki ganteng, kowe ki sugih, kowe mesti ditresnani. Kuwi jenenge wis anu, ditresno dek asline. Nek treke dek kono tresno ora bakal medhot awakmu, ora bakal medhot sliramu. Mergo sing jenenge tresno iku ora mandang bondo tresno. Ora mandang bondo. Ora mandang sifat-sifat ing donya. Mergo ana alif, ba, tak, sak, jim, tak, kok, dal. Wes aja seramah ning kene. Ya. Iya. Seri sawah. Buyune lho.